Guys, oh ya Allah, dek sampean lo tambah wireng dek kandani orang ngandel kan bal-balan. Ngapi guys, kino, ini pasar Kriek tuh pasar apa yang? Sayang, pasar apa ini? Iya wis ngerti pasar Bojonegoro sayang. Sukorejo nggih. Iki pasar Kriek. Nah, nggih maksudnya cuma ngantos jam 12, jam 11 pun mantun ngoten to? Nggih. Pak Kaji iki ditakoni kok. Ra sido ngomong. Kathah nggih bakule, Bu. Napa niku pasaran setiap hari napa wonten dina nih? Setiap hari. Biasanya kan wonten kados pon, legi, wagenan, mboten. Setiap hari. Setiap hari cuma ngantos jam ya monten ngoten nggih. Nggih.